Kuwi tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng apa ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman, marai mbeset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stos. Men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Mas, ndak masalah tumrap kula. Ngaku Digdaya. Mungsuh dewaning pepati modar. Jiabut nyawamu. Ayo, kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh, lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Weh gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Aldendra iki dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilih reke. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek Animatra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Mendalon tata trapsilanira. Ngajamaken astanira kalih. Astanira kalih pisan yen ngandika magawe Pranta yen ngandika magawe Pranta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi Di. Sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing Kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho dulu tenang. Perkencang warudayang pak wong. Lagu ngene. Bagong ki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya. Nganti tekan Kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Najan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan Ledi. Inggih Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekan Kayangan ki wigatine apa? Lho ta.
Ponokawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Lah edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut. Lah walah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulun. Mohon maaf lahir batin. Ya ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki Kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora ana sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sawa iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulun? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yamadipati. Yamadipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lah. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula Bu Kulun. Iya Bagong ora dadi ngopo? Bu Kulun ana apa? Astanipun sekawan. Iya. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro nek tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Bu Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning Kayangan. Ayo kok sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi harja sak prapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe, iki mapan ana ing Kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Rada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan Kayangan Kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing suwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah.
Ampun gresula Kakang Trada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Trada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padharjo sak prapta kita Bagong. Nun, kita Padharjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula rajong? Kita kuwi Padharjo. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa Kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Trada. Nesu Kakang Trada iki. Guyon kok njer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Trada. Kakang Trada ngaturi sabar. Sampun boten saged. Bagong kita Padharjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki nek nang Kayangan. Aku nang Kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Trada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Pulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bathara Trada, ngapa? Nika sing nang mburine Pulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa Ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa Ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kayangan Bagong? Ngaten nggih Bu Ulun. Kula niku ajeng teng Kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu Kayangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kayangan, medhun meneh kula. Lengung lunggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Trembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kayangan. Wah ya kepengen kaya. Wong niate jujuke ning Kayangan kaya. Kaya apa ora. Basane wis ra mutu. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhun meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya.
Munggah gunung. Iki gunung ngendi? Gunung Ketur, kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panase ngencang-encang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwana ing kayewangan dikeparengake punapi mboya gumantung ning repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora Dedet. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas aja bol ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala, Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Bu Kulon. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar konangane tak mancing do katut kabeh. Resah ati kula Bu Kulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petruk. Iya. Petruk niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Truk?" "Heeh. Sapa bapake dene kowe? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nanti, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petruk, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petruk muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana Londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude
pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyo. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyo. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun priksa pukulun. Ning mboten priksa lelara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petruk Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu? Kakang Trudo kados pundi? Lah ngerti ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Jana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong glumeraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mawon Pikulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora. Kakang Trudo kados pundi? Kula cumanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki wong kuwi ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti Pikulun Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno
Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro panganane kancaku tak entekake kabeh. Iki Bagong nek nesu niku mula ngati-ati nek kula wis kebacut nesu wah wis niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh bapak kula sapa niki napa dewa sing nemburi kula niki kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe dewa kok ceret ngene kok dupeni edan iki keplaki wae jajal iki rasa semangkean napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra lho kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan ngerti yo. Iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padang nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Arep ngapa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Pancen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah nang kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresna kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Titaliane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu ye.
Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong adoh kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Hondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir 2 kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Nduk. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh, aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka Kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka 2, kowe ora nganggo tata krama ning Kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candradimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana. Dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki, Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candradimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Wo, ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati ya omong aku.
Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku ki nang donya pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Hai, mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kacau. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang.
Wilahing Mastunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Manik Maya teka Tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogol sarwa sembrono. Sembrono parikena nanging lah kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan. Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing ki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku ki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku ki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane-legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Mangke tok kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah, trewet kowe. Gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek Animatra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong, wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa?
Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bacara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo. Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe kok. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Ora tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara rumputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan.
Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Ulan ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar-kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetke saka ngisor kuwi iki kelontrong, Pak. Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe to. Bagong edan rene, dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang niku gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Ndra. Nera-nera dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Yama Dipake. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan, sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono, ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, Waidan. Waduh. Wah, lah iki kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhek sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak utake. Bagong, Nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono, ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to Pikulun. Ha, Pikulun. Kula mung pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya.
Nek sampean ra tekan iki Pulon rada tak jambut nyawar. Kocek. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang Mobah Musi ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatos-atos ya, Di. Ngatos-atos. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatos-atos. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Dong bila sanghong-anghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Ora edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau maclorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stor. Men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo, Kamas, ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncet. Aduh Kakang ketiwasan.
edan kecekel nah aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek aja gawe dredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, kakek suwal kaya ora ngilik-ki. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarep. Mastunomo sidam sekaring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh. Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya. Puntadewa Luntama karya Bombong Tias Ulun. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Kresna Luntama. Akarya Bombong Tias Ulun. Ulun. Bathara Guru aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Dene sumengka rawuh paduka Iwang Pada Pukulun. Manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun? Puntadewa. Apa dene sira Kresna? Sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho.
Wonten ontran-ontran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng Kayuwangan tumuli damel geger. Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe njungkeng kawibawan Suralaya. Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ning Kayuwangan, sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing Kayuwangan. Titah menika kala wau sinten pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ngebadhe amapakaken dhateng titah kala wau. Mboya Unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ingkang ngamuk ana ing Kayuwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi Tananaliya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara wae lah dalah. Werkudara, Bagong sing gawe geger Kayuwangan. Wah, ora pati duka mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik Kayuwangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Ora pati duka mono. Ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sangkara kula. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki Lurah Bagong. Sabab lumarap wonten ing Kayuwangan Ngundarandir Bawana. Arjuna wonten maring adhawu. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanca nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten maring adhawu. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to Kayuwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik Kayuwangan? Iki malah aku bingung. Lah apa kowe kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabarku sik to. Napa, Petruk? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petruk. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata Kayuwangan diorak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu.
Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Gareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagadgirinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dora arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sing aja nesu ditutur kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Neng omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, "Non, yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora." "Iya, Gong." Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omongan. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora, sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten. Kok sik Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggring ku aku ora ngopo-ngopo ditenono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi kok. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku engko ora salah, kowe kuwi do getun ngrangkat aku tak kandhani. Ya anake sapa ya ini klitian iki? Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru ora apa-apa iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar. Nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Tejamantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah
ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang, dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarantir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Wah, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngethaki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sok kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih. Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Malah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dene meng ala wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosakasik kayiwangan. Walah, yem. Lek mbelani karo aku jan lahir baten tenan ya. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun wong kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih, lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun dadali. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Tabah ya, Kong. Siap. Wong ora salah santai wae, Tru. Ha iya. Pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong. Wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa Pukulun. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petruk ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petruk. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Pukulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadhep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo ning mbon-mbon. Santai, tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to, santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadhep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok ya aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Karena iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora.
Petro, nuwun. Tilikane ngono. Nggih. Ora masalah kok iki lagi ana pengadilan Bagong arep diadili kok dodak-dodak ora. Hai, lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulane sareng nyemplung ke aku nang kacandra di muka. Tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salen. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun boten sah wedi, Pikulun boten sah gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mang sowan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik ta tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajak, wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng kawah Candra di muka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalangan Manik Maya. Iya Bagong ulun percaya Bagong.